warahmatullahi wabarakatuh. Sing main dulure dhewe. Vlog kali ini bersama Putra Sendang Langit. Iki latihan, sesi latihan iki di daerah Sepandih iki ya. Nah, kita grebek, kita vlog dan kita sepil topeng-topengi. Nah, iki ana wayang-wayange. Masih bersama Mas Ripan atau Bopo Ripan. Nah, iki sing duwe iki. Ayo kasih kata-kata Bopo. Mboten saged kata-kata yang hancur. Waduh, putus ta? Mboten ta. Hancure lha apa lho? Putus Gus mbok tambah didelok bojoku tambah jarene putus. Oh, aman yo, aman yo. Aman wis. Aman. Cuwintang lho tambek nyonya. Cuwintang kok. Wis ungkapno ndek kene wis. Iya, wis sawayang. Waduh. Iki buktine ya iki ya wis tak rekam iku. Dikata-kata. Wis wayang tok mbek areke ngene ya. Iki lho sing nyekel singa putih iki ya. Singa tak pancen putih kae. Mboten cemerep. Ayo Mas Dwi, kasih kata-kata yuk. Mboten enten. Cek ketok ganteng lho rek. Mboten enten Gus. Ono ya apa lho? Niki kendang. Kendang kali ini tandingan. Oh iya cewangkep wis kari-kari kebiasaan iki acara apa iki? Latihan. Latihan ya, sesi latihan iki. Timbang nganggur Gus. Heeh, sip. Mboten enten job ae. Heeh. Nek gak ngene kewaku ya engko ya. Makanya di job. Heeh. Murah-murah pokok meriah. Ayo kasih kata-kata ya. Kok sini ta? Ono ya apa lho? Ditalen, Ndra. Talen, Ndra. Kan level lah sih. Iko. Mari kita sepil-sepil macane. Ayo kasih kata-kata ya. Info job-joban sunatan. Heeh. Mosok sunatan tok rek. Nggih liyan-liyane nggih napa. Los pokoknya ya, harga murah meriah. Pokoknya gak murahan pokoknya. Pokoknya isok ge mumet rek aduh. Kasih kata-kata ya, bapak tuh benar-benar titik wis. Dene pawana sawane. Full panas. Heeh. Kan kata-kata Gus. Apa lho? Lagi pusing. Pusing lapo? Mikir ya iki mikir arek-arek. Mungkin arek-arek ta, tak nyonyai. Ya kabeh campur. Oke. Ya wis lah. Menutuk kata-kata ya. Katane ya wis pokoke ngono. Sing penting PSL Jaya kompak. Kompak selalu, jaya selalu. Putra Sendang Langit. Oke. Nah iki mbok singa mbok macan iki nek ngarani. Wis saranane dhewe wis. Iki mang sing biasa dipegang Mas Dwi mang rek. Iki. Oh ya. Iki gawe dhewe ngawur asik kita. Menerima job juga dan menerima pesan-pesanan oke. Los. Nah iki macan hitam. Macan lorek putih. Iki ana nagane. Iki hak milik dhewe lho rek wis aman pokoknya. Senangnya nanggap. Oh, pandangnya gede. Gak rugi pokoknya nanggap iki. Nah, iki ana sing persiapan sing kok lho, Cik, noto-noto kain. Tak pawaranane kono. Heeh, wis. Persiapan. Pandangnya ana ning kene ana kono. Iki mang gurung kek kata-kata rek iki. Jangan kata-kata. Harapan untuk PSL. Nggih, semoga jaya selalu. Akeh tangkapane ya. Kompak wis. Kompak selalu. Iki Bopo Faiz. Ayo kasih nek kata-kata Kak Yus dikasihan untuk PSL. Harapannya ke depannya apa? Napa? Harapan ke depannya apa iki? Makin jaya. Makin jaya. Nggih. Ngono tok. Nggih. Tanggapannya gak akeh ngono. Nggih, akeh Gus. Sementing jobe akeh ya. Nggih. Iki lho. Putra Sendang Langit. Nah, cah bagus-bagus iki. Ini megang apa sampean? Napa? Megang apa sampean? Hah? Napa? Banteng ta macan ta? Macan. Ta pawang? Macan. Ya macan ya banteng ya pawang ya. Pokok iso-iso ya. Nggih. Polybet. Lho kalau melayu. Mbuh karepe wis. Wis mari lho. Iki kaya mbopo kaya mencak. Maaf Cai. Apa lho? Niku bagian ningali. Oh ningali. Wah.
Tak kowe. Padha mbek aku lan. Nggih. Aku ya ndelok tok aku biasa. Delok. Delok tapi ambek ngangkat HP aku. Nggih. Wes ngono tok. Nggih. Harapan ke depan nih untuk PSL. Saya kali jope iki tambah rempet. Amin. Wis kompak selalu. Nggih, amin. Wayang-wayange selamat. Nggih. Rezekine wakeh. Amin. Iki ciwik-ciwik iki wis gak tak sepil wis. Nggih. Nah, iki bantenge wis disiapno. Mari ki nang main. Iki kelambi-kelambine macan. Iki mbotong apa iki? Nah. Nah, iki lokasi nih, rek, lokasi nih. Womboh. Tapi cek pawanas kan yup-yupan iki. Oke lah, ya. Persiapan wes. Iki persiapan kate main tak? Iki pencak dulu ya, pencak dulu kita. Ayo lah, ket mang Melayu gak kayak kata-kata ya. Lu nayap. Heeh, wak saleh nayap. Nayap. Oke. Wis mari latihan wis. Kali pegel ada iki. Nah, iki poporipan iki pegel apa? Nggih, capek. Iki sing bagian gulung-gulung iki mang. Iki yo. Pais ae. Pak Istok pokoknya. Pak Isai. Jangan lupa komen ya Is ya. Nggih, siap. Siap tok kan lo kemuan belas. Is pegel Is. Pegel. Natap. Main pegel sih. Yang kok dibecet arek. Ape nangkul kabeh to. Au, dian gruwe kokok. Ape. Aduh ya. Wis tata-tata kare mulai. Kare mulai tak. Sip. Yang di depan sana buat dikosongkan.
kondusif.